Dewa kuwi. Aku sampean guyu lho, ora. Dewa kuwi ingkang sinembah dening para titah. Oh, malaikat. Iya kena sinebut nang kono. Terus iki aku ki sapa, Dik? Dik dengkul kita melocot kuwi ra. Aku ki sapa aku? Ulun iki ngempong kelawan jeneng kita kok. Jeneng kita sak geleme dhewe lan panjenengan ulun. Aku ya wis dilairke kaya ngene ya wis aku mapan ning jero geni kaya ngene. Sampeyan sapa ya? Ulun Sang Hyang Padawenang. Sang Hyang Padawenang? Iya. Terus aku sapa? Jeneng kita kuwi durung duweni jeneng, mula jeneng kita bakal ulun maringi pusaka asma. Bambang Antasena. Yen siswa matur marang risang moho yogi sarwi prakati maran karasane jwang Pati Yogya sarine Parno kang gumelaran ing bumi mugi anta ulun tedak ana Niwangsuk ngono mangadili nuwe ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara Hung Bawana langgeng sinunggi datanawrat ora mengko dhisik Gatotkaca anakku lanang tetuka ing Mringgandani anggonmu sowan ana ngersane wakmu ing Ndarawati punwa ndangu kelawan pisowanmu padha kanthi harja sak sowanira anakku lanang tetuka Rimbyat Maja lunamit pasang limantabi dina pinong kula dene demaweng tawang tuwang linepat ning tolak manu wa Prabu sewu-sewu klepatanipun ingkang putra ing Mringgandanipun tetuka kula tadhawatuna teka dinten sakmenika kula damel kaget manipun yang sepuh teka kula wantun sowan ngabiyantara mongko tanpa tinimbalan wa Prabu sawanipun ingkang putra pun tetuka tansah mangke karaharjan tebi saking Rubeda kali sing sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhep Wadawa. Iya, Gatotkaca tak tampa. Ora liwat pangestune wakmu Ndarawati wae tampanana nggih Gatotkaca. Ndara iki sampun sanget anggen kawula pundhya karya jimat paripe dayanana ing kasantosan. Angger Gatotkaca Raharja rawipun angger Paman Setyaki lakar kalasan mekaten. Paman Garbaruci nggih wilujeng sowan kula Paman. Bekti kula kunjuk kula tampi dawa sami-sami nggih dipun prayogaken anggenipun lenggah sampun wonten kurang prayogi Paman Garbaruci. Gatotkaca wonten timbalan wo gawe kaget penggali wong tuwa sowan mangka tanpa tinimbalan ana wigati apa tetuka
sewu-sewu lepatanipun ingkang putra pun rimpian Maja kula Tadhawadana dinten sakmenika kula sowan wonten kersanipun Wa Prabu Ndrawati. Ya ora dadi ngopo wis tak wenehi wektu marta diake matura. Iya. Sepisan sowan kula ngaturaken sembah kembang abekti kula kunjuk tungkapangka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging kula menika dipun utus dening pepunden Pandhawa utaminipun Wa Prabu Puntadewa inggih Wa Prabu Darmakusuma ing Ngamarta. Awit nalika semanten dedreg madaning pasewakan negari Ngamarta. Negari Ngamarta kawontenanipun nembe peteng. Jalaran manahipun Wa Prabu Puntadewa ingkang kirang rena samadaning menggalih. Lho, lire piye? Nalika semanten Wa Prabu Darmakusuma nyumpena wonten wujudipun banjir bandang ingkang nalika semanten damel kerem negari Ngamarta. Nalika semanten ngantos ngintiraken jumplangaken dampar kecana negari Ngamarta. Dumadakan nalika semanten wonten bocah bajang utawi wonten lare bajang samadaning pasuwunanipun Wa Prabu Puntadewa. Lare bajang menika kula nyangking bothok bolu miwasa dolanan sanalika banjir sirep lajeng samangke wonten wujudipun daru ingkang gumebyar sumunari analahi tumiba wonten kedhaton negari Ngamarta. Wa Prabu saestu mriku damel bingung manahipun para punden Pandhawa pramila anggen kula dinuta sowan wonten praja negari Ndrawati enggal enggalo paduka Wa Prabu Ndrawati Kasduwa rawuh wonten praja negari Ngamarta damel pepadhang tumrap manahipun para Pandhawa. Wa Prabu Sri Bathara Kresna tansah marep pamoring sukma sinaksmaya winaya ing asepi ing asepi sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liya playaping ngaluyup pindha pecating sumpena sumusuping rasa jati. Gatotkaca wonten timbalan yektine kaget atine wakmu ing Ndrawati teko aku nampa kalanemu kang dadi aturmu. Wonten kawontenan menapa wa iki mau pun wa nyawang kaca paisan lah kok ora pati ndugamana jebul sasmita ingkang ditampa lumantar pasumenan dening Nyai Aji Darmakusuma kuwi mau mratelakake sartane dewa maring wangsit yen to negara Ngamarta bakal nampa pacoban. Negari Ngamarta badhe nampi pacoban. Iya. Nanging pacoban kuwi uga ana kanugrahane teges negara Ngamarta bakal antuk pacoban nanging negara Ngamarta uga bakal antuk nugra. Mari ngaten perkawis menika badhe kula aturaken wonten kersanipun Wa Prabu Puntadewa. Iya. Malah wektu dina iki pun wa bakal bareng nglawan sira tetuka tumuju ning praja negara Ngamarta. Lajeng mangkatipun winjang menapa ora ketang sambung apa colok lintang tumri budal dina iki Kakang Udawa wonten timbalan sinuwun. Ayo tak kandhing rakit kereta kencana panjenenganing sun derekna Yayi Setyaki supayane tumuju ning praja negara Ngamarta. Ingestaken dawuh nyun pamit madal wasilan sinuwun.
Kudune nganggo ompak-ompakane. Sing gender lalen. Kelalen dole ora apa-apa. Karang urung dicepake sadurunge. Dadi ya wis tak gawe ya ngene wae. Masa? Heeh. Ndara Janaka wis rawuh. Heeh. Ha iya. Iya, dibageke rawuhe, Pak. Ndara Janaka kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Ndara. Ya Kakang Semar tak tampa tiba sepadha-padha Kakang. Ngapunten. Rawuh teng Pedukuhan Karang Kadempel kok cawus guayane niku enten napa Ndara? Mbok nggih dicethake mbok nggih paring dawuh sing cetha. Paring dawuh sing tetela. Enten napa sampean pasemone kados ngaten niku Ndara Janaka Kakang Semar wonten timbalan yektine nggonku nandhang sungkawa iki Kakang mung merga bingung nggonku ya kuwi kepiye nggonku bakal mungkasi beban ingkang mapan ning Prajanegara Ngamarta jalaran Koko Prabu Puntadewa penggali ora tentrem merga nalika sempana nyumpena yen to negara Ngamarta ketaman banjir bandang banjur ana wujude bocah bajang ingkang nyangking bothok bolu kelawan sada lanang saknalika banjir sirep tumulya ana wujude ndaru ingkang cumlorot sumunar tejane anelahe tumibaning Prajanegara Ngamarta Kakang Semar iki dayane ngopo Janaka bingung mula wektu dina iki aku bakal munggah ana ing Kayiwangan Suralaya njaluk ana ngresane para Jawata muga-muga para Pandhawa diparingi pepadhang Kakang soroting pantam sumula amadangi jroning pasarean ngenane wadana lir katon kang remu-remu kalingan ngangrangan sang dyah manah ingkung sumungkem kuling sang kalakung mangrepa baboe maneman piratendhek bronto aywa sungkawa ceritane kula kantun nderek mawon Ndara. Iya Kakang. Kula wektu dina iki tak jaluk Kakang Semar saat majamutut wuntat lakune Janaka. Nala Garing. Wonten dawuh Bapak. Nala Gasong. Wonten dawuh Bapak. Petruk kantong bolong. Pripun Pak? Bagong. Piye Mir? Lho. Tata samata ing gati sawe goeng diri Ndara Janaka arep munggah kayangan nuli. Ngestaken. Ngestake Pak.
Mareka den mrayatna sumuriris. Oh. Genjang alis risayang mawe gandrung sabaran katuluwu kermoyak manjik saking jas balewur Petro pripun Ndara kowe ngerti apa ora nggih nika macan iya sadurunge aku adu arep karo macan kae Bagong pripun Supukno Jemparing nggih ngesaken dawuh sing diguwak mau nggih. Iya. Rawuh ngomong arep dienggo entene sok diguwak sampean kok aja sok kaya ngeten niku mulane. Iya Bagong ya nggih. Sing anune kok wau to? Apane? Sing bedare warna emas nika to. Iya. Ampun iki pun wah niki gara-gara sampean guwak wau dadi kiwir-kiwir kaya ngeten iki. Wah cocok nek niku ngati-ati niki senasgane sampean niki nggen kula. Iya Bagong kowe. Pun gak dipanah malah dadak adu arep oleh macan omong-omongan oleh sampean malah kesuwen mengko ora. Ya truk ya. Ah iya. Petro pripun? Sumingkira. Aja ngasih kowe iki sembyai ngaradan ya Gong minggir ya. Nggih wis panah. Panah mawon Pak. Napa macane Ndara? Iya Bagong tak panahi Bagong. Minggir. Iya.
kaya kilat kesit pindha tadhit lambang jemparing Sang Raden Arjuna. Nalika semanten nempuh wujuding Sardula ingkang ngamuk medal saking telenging wana nalika semanten salah kedaden jemparing ngener jangganing Sang Sardula. Nalika semanten badar sejatining wujud wenteh Sang Hyang Bathara Kumajaya karo kagiat pamadya Pandhawa. Sembane ulun kaparbarisa ngamor bengarat maring sananing kang mring kanan siing dase pukulun Kamajaya ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Yayi Arjuna ulun tampa Rama Ismaya kula ngaturaken sembah tak tampa anak lanang Kamajaya dalam kurung etek nggih ngomong. Kok nyeluk kae anak lanang ember ora ngerti pokoke anake Sang Hyang Ismaya kae anakku. Kene ndek anak bagus. Giri lusi. Piye Kamajaya kowe kok dadi ngangslup ning ragane macan kowe methukke karo bendaraku. Rama Ismaya. Piye? Estunipun kula menika bingung Arjuna wonten timbalan pukulun. Wektu dina iki Kayewangan Suralaya geger disababake saka pangamuke Patih Wisamurka nggone adreng kepengin mboyong kelawan garwa panjenengan ulun ya kuwi Yayi Dewi Ratih. Nalika semana panjenengan ulun wis budidaya ngendhake kelawan kamurkane Patih Wisamurka Patih negara Ngwacindraka wondene adreng karepane Prabu Dewa Kintaka. Malah wektu dina iki kanan Suralaya geger mawut mboya kanten-kantenan Arjuna gunjang ganjing langit kelap-kelap katon bergenjang alis risang mawe gandrung piye ta iki Rama Ismaya kados pundi bojomu dirusui wong kok kowe meneng bae mongko kowe iki bagus kowe iki bagus bojomu dirusui wong kok kowe meneng bae. Rama Ismaya sampun ngantos duka-duka kados ngatene. Wis ora usah geger, ora usah piye-piye, ora ana gunane nek mengke uring-uringan. Kakang Semar kepiye Kang? Kok pun bidal nang ayangane. Ayo tek munggah tek. Monggo Rama Ismaya. Woi. Kutha Pandha tata gati wisaya.
aksara maruta pawana bana maragana samirana lan warayang Pancabayu wisikan magulingan lima latala dewa jiring ketewati mati nganti urun jago wiring kuning ora pangling kae panengah Pandhawa Raden Janaka Raden tekana kene giaglak limpahmu Raden dalah iki jagone dewa panengah Pandhawa ora pangling kowe patih wisa murka dasar para Yadaya ndi Dewi Rati ndi Dewi Rati arep tak boyong ning negara Guwa Cindraka ora tok wenehake kowe mati dening aku ora sah kakianku kleru suram ya ana mati tenan para tok mati tenan ora sareng mati tenan ya dicakat buta lha buta ya ampuh mendale Pak To ya ayo aku ganggu nek ndagel ngono ndagel ra lucu kanan mesti kok ndagel wae terus Naracana kok mati le masa tenan iki lho kupinge kopah-kopah Naracana kok biasane sak nyokot saiki dijabat mati ya terus mbuh mer piye iki mer Petro wonten kamu Pak aku ki jujur ya sedih nek ngrasake kanane Ndara Janaka kaya ngene iki nek mripun iki kaya ngoten iki wis sowan ning Ngamarta Petro kuandane Ndara Janaka tak tunggune Kaya kok ana minggat ngono.
semupang yang nyarono kadinetraning uga rapuh sabdaning kukila ringkane karo saketer kinitungane ingkang lerawu sing wini panca Oko Prabu Sri Bathara Kresna ngaturaken genging panuwun awit sampun rawuh wonten praja negari Ngamarta. Iya Yayi, Srina kakangku. Prakudara piye? Warata Dyaki paringa dawuh. Apa sing dadi werdining pasumenane Puntadewa mbarep kakangku? Yayaji wonten timbalan Koko Prabu. Yektosipun anggen paduka Yayi Prabu Darma Kusuma nyumpena kados mekaten kados ingkang sampun dipun aturaken dening anak kula ing mring Gondani mriku satosipun lumantar sasmitaning dewa ingkang kula tingali wonten ing kaca paisan nalika semanten negari Ngamarta badhe pikantuk pacoban nanging ugi badhe pikantuk nugraha Yayi. Ngantos paripun sami mbal wacana. Kasaru pelajaripun Sang Lurah Petruk Kandrong Bolong. Sinuwun katiwasan sinuwun. Pertara renang uswana ngamreng-engeng. Kate karenaning kaswase yaning marga Hamalatgung tumiring Sang Gandawastratmaja Petruk mlayu-mlayu napa Petruk? Petruk mlayu-mlayu napa Petruk? Petruk apa? Wah, jeluk saka dhuwur. Ngapunten. Niki kula saking kayangan. Seka kayangan Petruk kuwi ngopo munggah kayangan plesir piknik ngekem teng mrika kaya njaluk tulungane dewa kaya sampeyan iku nalika semanten Ndara Janaka didhawuhi munggah kayangan kalih Sinuwun Bathara kalih adat sapa Petruk Pukulun Kamajaya dewaning asmara ning asmarane hancur asmarane kacau. Wah Petruk pripun Ndara? Sing sare, sing sabar nrimo. Nggih. Wingi mun ngejak kula rolingan, aja ndak keterusan kaya ngono kuwi. Surape. Banjur ngopo kowe mlayu-mlayu Petruk? Ngerti ae sing. Ndara Janaka teng kayangan pinanggi kalih Patih Wisamurka sing ajeng ngrusuhi bojone Bathara Kamajaya. Ndara Janaka dicokot mati. Ndara Janaka dicokot mati kalih Patih Wisamurka sinuwun. Petruk wonten dawuh mbok menawa pancen kasuwargane Janaka ana ngastane Patih Wisamurka. Kaya ngeten iki lho kula sengit banget. Mudah-mudahan diwaduli. Ndara Janaka mati. Bandung tumplak. Pesan suwun sampeyan ngendika. Ya wis apa-apa Petruk. Mbok sing mutu. Sampeyan niku dadi ratu, ngayomi adi-adine kok ora kompeten. Ratu. Idealis sampeyan niku. Petruk. Pripun, Ndara? Janaka mati tenan ora? Estu. Basa. Estu kok sampeyan. Tiru-tiru Bagong ora? Wah, jlitheng piye? Tututi Janaka Werkudara. Wah, ya.
Menungsa ratatanan satriya giyagah pideksa pangling penenggak Pandhawa. Wah, kowe patih bisa murka. Iya dasar para nyata. Ayo. Kowe arep ngundurke karo patih bisa murka ora bakal iso. Malah mung kelakon nyawamu tinjung akhirat kaya adimu Janaka kokean wus. Woi! Woi, dah. Ah! Ah! Woi! Oh. Menungsa ratatanan. Ayo arep ngejaba yo cokot mati we. Dialah werku diolo semene gedene. Mati tak cokot mergo kentekan bensin yo. Nek isih ana tunggale sisa nak cokot cengele walan. Sang Narudayang. Mareka den prayekna semurire seka balik titiane. Semara menika kados pundi Narada piye? Pandhawa mati mungsuh pati Wisamurka. Piye to jane? Dadi kami tuwane dewa ora kanggo
Kowe kesran ning Kayangan Suralaya kok. Reti kanan kaya ngene mengika iki piye? Kowe aja kalah karo aku sing ping sak derajate Batur Tandrada. Ayo. Kowe gunakno akal pikirmu. Menika kados pundi Kakang? Ora kados pundi kowe. Ya. Ben. Dewa ora kompeten. Ya. Nalika semanten kendang kapracondang kuntal kaprapal Sang Resi Kaneka Putra awit dipun tendang mawi tendangan dalam dening Sang Kilurah Semar Badrana nalika semanten raganing Sang Hyang Narada den sepak dening Sang Nayantaka dawah wonten telenging samudra dadi ingkang mapan wonten ing kayiwangan dasaring samudra. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajabing tawang susu angin ngending gone wiladala Mas Nomo Sidam sikaring bawana langgeng Atmaja Ulun kurang ayu wonten timbalan Kanjeng Rama pukulun lha kok katon bingung pasuryanmu tak titik mongko ora suwe meneh wis arep ndungkap babaran Atmaja mengkung mbok kandhut kuwi ora suwe meneh bakal mbok lairake ning Madyapada kena apa dadi jeneng kita katon rengu cawus gwayane kaya mangkono nuwun sewu Rama pukulun kula menika mboten dangu malih badhe ndungkap babaran kamangka anggen kula badhe babaran menika mboten tinenggan kalian bojo kula mboten dipun tenggo dening guru laki kula ingkang nalika semanten sampun ngukir jiwa raganipun jabang baya ingkang kula kandhut kula bingung kula kedah kados pundi menapa badhe kelampan kula nglairaken anak kula piyambak Kanjeng Rama gonjang Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kencang alis risang mawe gandrung nalika semanten ingkang milang-miling sinambi nglangi saking toya samudrana nggih Sang Resi Kaneka Putra nalika semanten dadi watak panglimunan datan kasat netra pramila Sang Hyang Baruna miwah Sang Dewi Urangayu datan mangertosi lampahing Sang Resi Kaneka Putra nalika semanten Sang Hyang Narada gadah ide pamanggih pamrayogi awit mangertosi ingkang den kandhut dening Sang Urangayu menika benjang menawi dewasa dados pepeninganing para titah unusaning para satriya nalika semanten dadi tanggap sasmita Sang Resi Kaneka Putra watak panglimunan nyelem jabang bayang kang den kandhut dening Sang Urangayu den sendal mayang den beto wonten ing Kayiwangan nalika semanten titi wahyaning mangsa kala wus nekani wancine babaran Sang Dewi Urangayu nalika semanten dadya den lairaken Sang Ponang jabang bayi saking telenging nggo garba ingkang lair sanes kok wujuding jejabang bayi nanging wujuding ponang kawah miwah hari-hari dadya kagiat kadara kasan
yuswa kang layut denya ilang kang memanise wadane layu kumal kocam rahnya maradani Mas Rama sidam sekaring bawana langgeng ora ngayu Rama pukulun Baruna menika kados pundi teka jabang bayi ingkang kula lairaken namung wujuding ari-ari kaliyan kawahipun menika kados pundi wela perkara iki lha kok dadi ana lakon sing edapi-edapi kaya ngene ora ngayu lermo ning kayangan dasaring samudra pun Rama bakal sana ning sumur Jalatundra ingsun siraiku wis wanci pisalan jenenge wang ya kuline ngarti becik sira ning praja Mas Rama sidam sikaring bawana langgeng Yayi pukulun Baruna tawang-tawang tangis manuning sumur Jalatundra napa Yayi Kakang Ananta Buga teka kaya ngene lakon sing disandang dening anakku ya ora ngayu lakon apa lah kok teko sajak edapi-edapi nalika semono wis ndungkap babaran anakku ora ngayu tumulipun nang jejabang dilairake saka nggo garbane nanging eloke kahanan ingkang lair dudu kok wujude jabang bayi nanging ingkang lair mung wujude ari-ari lawan wujude kawak Kakang Ananta Buka kahanan iki ndak pasrahke ana ngersane Kakang Ananta Buka aku njaluk senjata pitulung Kakang Dewa Bathara Yayi Baruna ana dawuh apa Kakang Pukulun yektine mangkene bocah utawa jejabang bayi ingkang dikandhut dening Urang Ayu kuwi lungane utawa ilange ora kok dicidra dening Duratmaka ingkang bakal gawe cintraka jabang bayi nanging yektine ingkang wis nyidra sartane ingkang wis nyendal mayang kelawan atmajane Urang Ayu kuwi yektine uga utusaning adil sartaning sakmengko ya wayahmu ya putumu ingkang dikandhut dening Urang Ayu bakale bisa dadi satriya kusumaning bangsa banjur perkara nggonmu bakal golek kelawan putuku ya atmajane Urang Ayu kepiye Yayi Baruna apa Kakang Pukulun aja kuwatir sakjroning penggalihmu aku ingkang saguh goleki sartaning upadi budidaya kelawan putumu ya putuku ingkang dikandhut dening Urang Ayu nanging aku njaluk besok yen to bocah iki wis ketemu besok bakale ndak openi sartane bakal ndak gula mentah ning sumur Jalatundra ya wis aku saguh bakune putuku ketemu Kakang Ananta Buka wis kono wae aku tak budal goleki
dayang dasare isih bayi. Ben kaya Gatut Kacan dhisik, Ger. Kae undurna, Ger. Walah dalah. Wah, kok aku dimungsuhke bayi. Padhake pitik apa piye aku? Walah dalah. Bayi yak cokot modar dadi panganku barat. Wah. Wah. Selilit pangano daginge ra enak. Trimo daginge tikus. Serate gedhe-gedhe lan iki bayi kok kelembuten. Dewa ora sudi mungsuh bayi ngene marani. Ulun jadi ning kayang ana ing Kawah Candra Dimuka. Semanten punang Jabang bayi ingkang den cemplungaken wonten samadering Kawah Candra Dimuka. Tanggaping gati Sang Hyang padha menang ngemong lawan jiwa raganing Sang Jabang bayi kula wau. Mangkahang sesumbar mawalindo bome gonjeng Wong Mas Rama sidam sikaring bawon Mboyapati Ndugamana ayunggir punang jejabang bayi ingkang musden jedya ning Kawah Candra Dimuka. Awi ulun kandhi ulun maringi tirta gege utawa banyu gege dimendungkap diwasa jeneng kita ngger. Wiladala. Aku kok mapan ning nggon geni-geni kaya ngene. Terus iki ana anak kecil iki sapa iki? Wong Mas Rama sidam sikaring bawana langgeng. Bocah bareng ndungkap dewasa kok. Mboya bisa tata krama. Nggir ulun iki dewa. Lho. Dewa iya. Apa benda tuh? Dewa kuwi. Aku sampean guyu lho, ora. Dewa kuwi ingkang sinembah dening para titah. Oh, malaikat. Iya kena sinebut nang kono. Terus iki aku ki sapa, Dik?
Dik Denggol kita melocot kuwi ra. Aku ki sapa aku? Ulun iki ngempong kelawan jeneng kita kok. Jeneng kita sak geleme dhewe lan panjenengan ulun. Aku ya wis dilairke kaya ngene ya wis aku mapan ning jero geni kaya ngene. Sampeyan sapa ya? Ulun Sang Hyang Padawenang. Sang Hyang Padawenang? Iya. Terus aku sapa? Jeneng kita kuwi durung duweni jeneng, mula jeneng kita bakal ulun maringi pusaka asma. Bambang Antasena. Mbok ganti jenenge dulu. Wis mangkono peparing saka panjenengan ulun. Moh aku Moh Antasena. Sababe apa? Aku nek jenengku Antasena mesti ana sing ngece Antasendra ngono. Ya wis mbuya dadi ngopo trimak-trimakno lakonmu. Tak terima-terimake. Bila dalah bocah lagi lahir kok wis ngerti lagu kaya mangkono bala. Aku cah modern ora. Aku nyeluk sampean apa? Aku iki mbahmu ya ulun iki. Mbah kita. Oh, si Mbah Wenang, kakek Wenang. Iya mangkono. Antasena. Piye, Mbah? Ana ing Kayuwangan Suralaya kae ana parang muka Patih Wisamurka undurna. Sak nalendrane ya kuwi Prabu Dewa Kintaka. Sak maju selar perwatan ki engko. Sisik kaya iwak lho. Aku ndi sisik kaya. Dasar Waranyata, kowe Patih Wisamurka. Dasar Waranyata kowe sapa? Aku Antasena. Antasena. Sing kaya aku bayi sing tok letak-letak mau neke lho. Neke kayake lho, kayake. Ladialala kok dadi gedene semene. Ayo sampeyan ora gelem mundur aja takon dosa mat. Woi. Sinandhak mastakaning Sang Patih Wisamurka. Dening Sang Raden Antasena nalika semanten kinrayang kaelaning jagat gaweaning para dewa. Patih Wisamurka sirna margalayu manjing dados upase Sang Antasena. Kelip-kelip apa ya? Wah, jan radong aku. Mbah Wenang wis rampung. Kabeh dirampungi sisan Antasena. Oke. Ridho mawur mangawur wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso ora pangling tumenggung prawara kendra sinuwun ketiwasan piye Patih Wisamurka sirna margalayu iblis lanat
rupane biru sapa kowe? Ratu rupane elik banget. Wah. Penyaran wae kowe. Lho. Ngawu gawan ngawur. Wah kuwi untumu sak jagung-jagung ngono. Ya aku sing nyorek kono dhisik. Weh, corekane dekne. Ya, mulo kok elik banget rupane. Aku Dewa Kintaka Nalendra Gwacindraka. Iki sing arep ngrusuhi bojone dewa iki kaya iki. Dasar para nyata. Dewi Ratih gedhe tak boyong ning kedhaton negara. Gwacindraka yen ora kayangan tak biyuki Bathang Sayuta. Apa? Oh! Waduh, Antasena Jana aku Antasena nalika semanten sinandhak mestakaning Sang Prabu Dewa Kintaka nalika semanten cinandhak dening Sang Raden Antasena ginrayang nalika semanten wis tumeka wancine sirna margalayu manjing dados sungeting Sang Raden Antasena. Wah! Ah! Ah! Maring Jajalarat iki sing jeneng Antasena gawe geger wis wani mateni kelawan Koko Prabu Dewa Kintaka ae kowe sisa nak mateni mah. Wah! Datan kanton Sang Kintaka Murti ingkang musirna margalayu nalika semanten manjing wonten epeng Sang Antasena dadi daya kekiyataning Sang Raden Antasena wau. Anggepe apa ora? Resik serana tumenggung ora ana ratu angkara murka sing rusak kahanan kayangan Suralaya mung kari tentreme mung kari padange gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kinjang alis risang mawe gandrung nalika semanten ingkang sampun nganglang jagat ngambah dirgantono nggih Sang Hyang Antabuga ya Sang Hyang Anantabuga nalika semanten sigra nyaut dening Sang Bambang Antasena den beta lebetaken ning sumur Jalatundra. Woi, apa iki? Woi. Kahanggra sesumbar mawalindo bumi gonceng kumaluduk kuntur kato kumop sang calonide ana wong nyaut aku sampean sapa sih Wong Mas Rama Sidam Sikaring Bawana Antasena. Lho, ngerti karo aku? Iya. Kula niki Sang Hyang Anantabuga. Sang Hyang Anantabuga iya dasar para nyata. Aku sampeyan nyat karo aku wigatine apa? Antasena. Piye Sang Hyang Anantabuga? Kula niki kapernah
eyang kita ya kapernah simbah kita. Mbah Kakung meneh iki. Iya. Nek ngono sampean ngerti sapa bapake Antasena, ngerti sapa ibune Antasena. Mesti wae panjenengan ulun mriksa. Nek pancen ngerti, ayo tudono nang ngendi bapakku, nang ngendi ibuku, Mbah. Antasena, piye, Mbah? Yen to jeneng kita arep mangerteni wong atuwa kita kuwi sapa? Nambah meneh 10 Antasena. Apa iya kuwi? Terus piye iki kaya ngene? Ngenteni titiwayaning mangsa kala jeneng kita bakal pinanggih kelawan wong atuwa kita Antasena.